Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai sedaya ingkang rawuh, ingkang kawula ta'zimi, kawula hormati. Acaranipun suran nggih. Suran niku saking buntute wulan Asyura. Jadi Islam niku nggadah wulan naminipun Asyura. Tekan Jawa kena buntute tok dadi Sura. Dadi Sura niku wong Jawa nderek wulan Asyura. Dadi ngeten iki kadang ana sing ngarani uran Sura kok ra Islam niku kula sing bingung. Wulan Asyura niku wong Jawa niku dijikuk buntute naminipun Sura. Wong Jawa niku lak senengane njikuk buntut ngoten niku tok. Abdullah Dola, Zainal Arifin Ipin, Muhammad Mat. Jawa niku lak ngoten niku. Ja'anurun Janur, Ja'a Qawiyun Joko. Jawa tadi Pak Presiden niku saka Ja'a Qawiyun Joko. Widodo niku ya bahasa Arab, widadun. Tapi kena wong Jawa widodo. Salamatun selamat. Ramadan romelan. Dari nggih. Jadi nah berhubung Syura buntutipun Asyura nek didamel kegiatan naminipun suran. Soalnya wong Jawa niku nek nganggo apa-apa akhirane an. Sarung sarungan, kathok kathokan, yasin yasinan, tahlil tahlilan. Dadi mila tahlilan niku mboten bahasa Arab, niku basa Jawa. Wong Jawa nek wulan Sura rawani pindah omah, seneng-seneng ya rawani, mantu ya rawani. Lah niki sing kadang tiyang niku salah paham. Iki wong Jawa iki wong paling tahayul. Wong sing paling percaya karo barang-barang sing nggarai wong musyrik. Buktine apa? Nek wulan Sura mosok rawani mantu. Malah wong Jawa ngarani wulan Sura iku Nyi Roro Kidul mantu. Ora ngoten niku. Lha niki lho. Niki nek umur tak dunungno bengi iki. Lah iki iso konslet sak umur-umur iki. Kudu tak dunungno nggih. Wong Jawa niku nyebut wulan Asyura niku Sura. Tur ngopo kok rawani apa-apa? Mantu rawani, bubak omah rawani. Apa-apa kok rawani? Pancen wulan Sura niku wulan wingit. Wulan sing gegirisi, wulan sing medeni. Kangge sinten? Kangge wong Islam. Sebab napa? Islam niku kawitan mudhun dhateng Makkah. Saking Makkah pindah Madinah. Lah teng Madinah pindah teng pundi? Teng Basrah. Jeung Nabi nameng dugi Madinah. Sing beto Islam medal saking Madinah teng Basrah niku sinten? Sayyidina Ali. Mantune Nabi
sahabat Nabi, misanane Nabi, sahabat paling pinter niku Sayyidina Ali. Entuk putrine Kanjeng Nabi pinter tenan gawa putra-putrinipun beto Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain dakwah dateng Basrah. Basrah niku negara dalam cakupan negara Persia. Persia niku mboten Islam. Gusti Allah niku geni. Negeri penyembah api. Iku nek teng Avatar niku. Niku di teng Avatar niku. Niku negara api jarane ngoten. Sing mertu niku lho eng niku. Jadi Avatar niku saka negara api. Negara api niku Persia. Dheke nyembah geni. Tapi Sayyidina Ali niki pancen wonge pinter, alus, tapi kendele ora umum. Sampai dadi idola baru teng Persia. Lah kehebatane Sayyidina Ali, kegagahanipun Sayyidina Ali niki tersebar seantero Persia. Sampai raja Persia ingkang nami Rustum utawa Rustam cara wong Jawa. Rustum niki tertarik. Wong apa Ali ku gelut menangan, ilmune dhuwur. Penelitian bareng ngono kok kesengsem. Wong kok apike ngono, rutangga apik, dagang apik, berkeluarga apik. Akhirnya Raja Rustum niki tertarik kali putrane Sayyidina Ali. Tertarik moro teng dalem Sayyidina Ali ngelamar. Lu sampean bayangno. Wong Majusi nglamar Sayyidina Ali entuk putrane nipun naminipun Sayyidina Husain. Akhire Raja Rustum ni besanan kali Sayyidina Ali entuk Sayyidina Husain. Wah niki akhire nglairaken putra-putra ingkang kathah. Kathah putranipun. Lah suwe-suwe Raja Rustum niki tertarik kali Sayyidina Ali. Melu Islam, bareng melu Islam pun mboten nyembah geni. Lah tiang Persia niku nek nyembah geni, Majusi niku genine niku disalap teng bangunan nginggil sanget bunder diukir. Ditatah kanthi apik kei ornamen-ornamen. Lah bangunan sing didamel geleh geni sing disembah niku naminipun Manara. Nah begitu melu Islam pun mboten nyembah geni. Mila genine niku ilang, manarane niki digeleh ngarep masjid. Lah angger wong delok le wong Persia sing mlebu Islam kok duwe manara ning ngarep masjid. Beh kok apik ya manara ngarep masjid. Akhire kabeh wong Islam pengen nyuntu bangun manara. Sing akhire tekan Yuwono jenenge menara. Niki mula wong nek ora ngerti niku dipikir Islam niku tidak berkembang dengan budaya yang lain bagaimana roh. Lah akhirnya wajah baru Islam tumbuh di Persia. Tapi terjadi konflik politik teng Madinah antara Banu Hashim kali Bani Umayyah. Terjadi konflik sampai akhirnya Sayyidina Utsman terbunuh sebagai khalifah ketiga. Karena terbunuh Sayyidina Ali wangsul dilalah teng mriku kesepakatan beat Sayyidina Ali ganteni Sayyidina Utsman. Sebab ganteni Sayyidina Utsman di tengah konflik ora rampung konfliknya sampai Sayyidina Ali terbunuh di tangan Abdurrahman bin Muljam. Karena Sayyidina Ali terbunuh, Sayyidina Husain, Sayyidina Hasan sing teng Basra wangsul nyusul bapakne sing sedo.
wangsul teng Madinah dados masalah. Sebab nopo? Sedane Sayyidina Ali kekuasaan pindah teng tangan Muawiyah masrahno kekuasaan teng putrane ingkang nami Yazid bin Muawiyah. Lah ketekan Sayyidina Hasan Sayyidina Husain, Yazid merasa tersingkir, tersaing. Muluk musuh barune Sayyidina Hasan Sayyidina Husain Yazid bin Muawiyah, sampai konflik Sayyidina Husain Sayyidina Hasan terbunuh racunan teng Madinah. Lah Sayyidina Husain timbangane situasi tidak terkendali, aku lalu mulai wis apa Yazid pehen dia wis aku tak mulai sa anak putuku. Akhirnya sahabat apa Sayyidina Husain niki wangsul sak keluarga, sak putu-putune Nabi sedaya, sak buyut-buyute Nabi wangsul sak keluarga besar karena wong mulih mboten beto pasukan perang. Lah Yazid niki wis mboten kuat ngempet emosine, ngirim pasukan. Terjadilah benturan di tengah jalan teng padang besar naminipun Karbala. Tanggal 9 Asyura petuk pasukan niki tidak terkendali, pasukan Yazid melakukan pembantaian terhadap cucu-cucu Rasulullah. Tanggal 11 telas pun ajur kabeh putu-putune Nabi. Saat itulah dunia berduka. Wong berduka kabeh, kok ana wong tega karo putune Kanjeng Nabi. Telas sedaya niku didek-idek jaran nganti ajur. Mila wong Islam semenjak itu nek wulan Syura menjadikan bulan duka dan bela sungkawa. Ngoten lho. Mboten kok Nyi Roro Kidul mantu. Lalu menjadikan bulan Asyura utawa Suro niki wulan duka, bulan bela sungkawa. Mula semenjak iku wong sak donya ana sing memperingeti, ana sing gawe bubur Asyura, bubur abang putih, abang minangka getih, putih minangka balung. Tiang Iran sing minangka sedulure Sayyidina Husain saking garwanipun rumangsa bendarane mati mboten saged mbelani. Mula akhire gelane wong Iran sing sakniki dadi Syiah, saking gelane nek tanggal niku diperingati dengan melukai diri niku tandane bela pati. Tiang-tiang semenanjung Sumatera damel tabui naminipun niku kaya menara cilik-cilik ngoten niku, kotak-kotak diarung di sungai minangka tanda. Itulah keranda-keranda waktu itu yang berjejer gawa putu-putune Kanjeng Nabi. Lah sing teng mriki sebagian besar santunan anak yatim. Lah iki lho. Wis dong, wis pernah uteke wis jalan. Lha iki lho. Dadi wong Jawa iku ora kok perkara Nyi Roro Kidul mantu, sing ngarangi wong Pati biyen. Sing ngarangi wong Pati di sekitar Juwono mriki wonge. Nggih, naminipun Abdullah lah naminipun Ngabdullah niki. Ngabdullah niku santri Mogol. Kere melu londo. Tapi dia punya kemampuan menulis yang bagus. Karo londo difasilitasi terus pindah agama. Bareng pindah agama Ngabdullah niki kondiang jenengane Kiai Tunggul Wulung, pindah ke Kediri.
sing akhirnya nulis kitab Sabda Palonaya Genggong, termasuk serat Dharma Gandul Gatulu lucu. Ayo karyane Ngabdullah iki. Mula teng ngriku terus ana crita Nyi Roro Kidul mantu nggo elek-elek wong Jawa sing ngregani wulan Suro. Londo setuju, termasuk saiki Wahabi setuju. Mula akhirnya wong Jawa dilokno tukang musyrik gedeng napa menganggap wulan Suro wulan wingit wulan sial. Mboten niki carane wong Jawa ngeling-eling peristiwa tragis putu-putune Kanjeng Nabi lho, tekan sakmene mahabbahe wong Jawa dateng Kanjeng Nabi. Ngene iki lho carane wong Jawa menunjukkan cintanya pada Rasul. Lho gak bengak-bengok, gak kondo-kondo, ora perlu rame-rame, ora perlu kondo-kondo, dicekel diugemi wulan Suro le ojo mantu, ojo pindah omah. Iki wulan dukane Kanjeng Nabi, bela sungkawa putu-putune Kanjeng Nabi. Padha karo wong Jawa anak jatuh cinta mesti tekoh neng para sesepuh takok, mbah niki kira-kira sok kawine kapan? Anakmu jenenge iki le nak kawine, oh iki pase Rebo Pon. Wah ampun Rebo Pon mbah, iki dina apik le. Wah ampun napa geblake mbahku niku. Lho Jawa nak ngoten niku matine mbah utawa oh ya wis nek ngono Senin Legi mbah ampun mbah napa geblake bapak itu wong Jawa ngoten. Iki carane wong Jawa halus. Begitu cintanya pada dzurriyyah Rasulullah, mboten rame-rame Jawa niku. Sebab nopo peristiwa 10 Asyura niku nyisakno wong siji, putune Nabi cilik selamat sitok. Mbuh critane pripun naminipun Sayyid Ali Zainal Abidin selamat nih kita. Lah Sayyid Ali Zainal Abidin akhirnya mboten wangsul malih dateng Madinah, medal begitu gede ndak ribut maneh, duwe putra Sayyid Muhammad Baqir. Sayyid Muhammad Baqir ngadoh duwe putra naminipun Sayyid Ja'far Shadiq. Sayyid Ja'far Shadiq ngadoh duwe putra Sayyid Ali Uraidi. Waduh putrane naminipun Sayyid Muhammad. Tambah doh duwe putra Sayyid Ubaidillah. Tambah doh duwe putra Sayyid Aisyah, duwe putra Sayyid Ahmad Al-Muhajir. Ngadoh duwe putra naminipun Sayyid Alwi, ngadoh duwe putra Sayyid Muhammad, tambah doh duwe putra Sayyid Alwi. Tambah doh duwe putra naminipun Sayyid Ali Khalil Qasam, tambah doh duwe putra naminipun Sayyid Ahmad Sohib Mirbat, tambah doh duwe putra Sayyid Alawi Amil Faqih. Ngadoh tekan Mongolia duwe putra Sayyid Abdul Malik, ngadoh malih duwe putra Sayyid Ahmad Jalaluddin sampai Campa utawa Kamboja. Ngadoh duwe putra Sayyid Muhammad sampai Pase, duwe putra Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir melebu tanah Jawa sing diarani Syekh Jumadil Kubro. Lho iki lho sebab yatime putune Nabi rika nglairne sitok tekan mriki ana Islam. Lah Syekh Jumadil Kubro wong pancene mlebu mriki kaget, ternyata begitu mlebu mriki ana kekuasaan gede jenenge Mojopahit. Wonge cilik-cilik pesek-pesek tapi pinter wong Jawa niku. Pinter ngalim duwe kitab-kitab gede, duwe universitas besar. Ono Universitas Nalanda pertama teng Wonosobo, teng Mojopahit, terus teng Palembang. Universitas niki duwe babon kitab loro,
naminipun Negara Kertagama sing bicara tentang tata negara sing ngarang Empu Prapanca. Duwe kitab piye carane urip dalam perbedaan, jenengane kitab Sotasoma sing nulis Empu Tantulan. Wah, kedua pinter-pinter iki bangsa apa? Ternyata Mojopahit niki duwe mbah jenengane Kertanegara menaklukkan Mongolia, negara adikuasa dunia, penakluk Arab, penakluk Eropa, takluk di tanah Jawa, diantem kali Kertanegara. Iki bangsamu ya. Mula tak dunungno ben sampean ra minder dadi wong Jawa. Pinter-pinter wong Jawa. Ora kok wong Jawa iki goblok angger elek ngono Jawa. Pitik gedhe titik Bangkok. Yo. Loh. Jambu gedhe titik Bangkok. Kunci nyengunguk ngiwonengen Inggris. Sing asli mriki karek gula Jawa. Pitik cilik-cilik pitik Jawa. Wedhus anune kuntil-kuntil wedhus Jawa. Angger gedhe wedhus Etawa. Nangka londo. Ki londo Jawa iki kene pitik ngendhok ning kene, netes ning kene ya pitik Jawa. Jambu mbok uyui uyuh Jawa ya jambu Jawa. Oh, jambu Bangkok iku kondi. Ya tak urutno dadi ben kan. Ketemu kekuasaan besar. Juk sembrono sampean mula. Wong Jawa niku apa yang tertinggal dari dunia? Ora ono. Apa sih sing keri tekan donya? Eropa duwe cerita Cinderella, Jawa yang duwe bawang putih, bawang merah duwe kok, ora kalah dhewe. Arab duwe cerita Kais Laila. Eropa duwe cerita Romeo Juliet. Cina duwe cerita sampai engtai. Kene duwe ande-ande lumut. Apa nih sing kalah? Roro Mendut Prono Citra. Loh, Panji Asmara bang lengkap. Kono ndek cerita Bantung Pondowo, apa ndek cerita Samson, kene ndek cerita Bantung Pondowo, sang kuryang si pahit lidah, ilake dilat mati. Nah, coba ya. Kono duwe cerita kura-kura ninja, aku ndek cerita Kancil Nyolong Timun. Apa? Kita dunungno ben sampean ra minder di wong kene iki ya. Islam petuk ngono, petuk wong Jawa gumun hebat. Akhirnya karena wong iki wis hebat, wis ora mikir mesti gathuk Islam karo Jawa, padha peradaban majune, padha hebate. Wis mula Syekh Jumadil Kubro ora pati mikir. Wis enteng. Akhirnya Syekh Jumadil Kubro konsentrasi ini nameng setunggal. Nopo meredam Gunung Merapi. Sebab Gunung Merapi wedine karo Al-Qur'an. Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khasyi'an mutasaddian min khasyatillah. Mula Syekh Jumadil Kubro konsentrasi maca ayat niku. Tekan sakniki nek Gunung Merapi obah diwacakno lau anzalna hadzal Qur'ana. Termasuk Mbah Marijan. Cuman karena Mbah Marijan wong Jawa, nek ana gunung obah jikuk kendang ngidung. Kidunge Mbah Marijan tak rungokno, ternyata kidung terjemahan lau anzalna hadzal Qur'an. Nah, ning karo Mbah Marijan dadekke kidung jenenge kidung kacer. Lah kok diarani kidung kacer? Ternyata wong Jawa ora iso muni surat Al-Hasyr metune kacer. Deh iki ya. Kilat-kilat Jawa. Lha mula kadang kula ngono. Orang hari ini kok ngene. Tapi Mbah Jumadil Kubro ngadepi masalah. Masalah nopo? Wong Jawa. Wong Jawa niku duwe ilmu yang tidak pernah dikenal oleh dunia sebelumnya. Nopo?
Wong Jawa niku nek mateni wong ming lungguh saka omah. Nek nyenengi wong wedok lungguh teko omah. Nek nyolong lungguh neng omah. Iki nek gak wong Jawa ora ono. Ternyata ini sebab wong Jawa duwe ilmu Bhairawa Tantra. Ilmu Bhairawa Tantra niku saking Kali, sakali saking Durga, Durga saking Siwa. Niki duwe ilmu ngraga sukma. Nah, supaya iso ngraga sukma, ilmu niki nggih niku nglakoni naminipun pancamakara. Lanang wedok muter udo kabeh, ngedep arak, ngedep tumpeng ingkung menungso supaya wetenge niki tenang pakane sego. Ngisore udel supaya tenang sek bebas sak mblengere lanang wedok. Supaya pikirane tenang ngombe arak, supaya sukmane nek lunga awake mboten obah mangan daging menungso. Akhire wong Jawa sukmane lunga dijak nyolong jenenge ngepet. Sukmane lunga jak mateni wong jenenge jak nyenengi wong wedok jenenge pelet. Akhire teng mriki kondang santet pelet ngepet mangan menungso. Akhirnya saya Jumatil Kubro kewalahan nyeluk koncone king Persia naminipun Sayyid Samsuddin Al-Baqir Al-Farsi. Wong Jawa nyebuti Syekh Subakir. Akhirnya diuber-uber kalau Syekh Subakir melayu teng Segoro Kidul, nyebrang ngulon Pelabuhan Ratu, Jampang Sukabumi, ngulon Banten, mula jenenge Banten maknane tumbal. Sing mlayu ngetan munggah Gunung Lawu, mlayu ngetan Gunung Kawi Malang, mlayu ngetan Alas Purwo Banyuwangi. Lah teng mriko dipimpin Menak Sembuyu Bajul Sengoro, Syekh Subakir sepuh murid naminipun Mbah Ishaq nguber teng Banyuwangi. Menak Sembuyu nyerah, akhirnya anake sing wedok nami Dewi Sekar Dadu diparingke Mbah Ishaq. Pernikahan niku nglairaken Raden Ainul Yakin Sunan Giri makame Gresik. Sebagian melayu teng Bali, sebagian melayu teng Kediri nyembah patung totok kerot teng daerah Pagu Pamenang sebelah muksone Prabu Joyoboyo. Lah diuber kali Sunan Bonang putrane Sunan Ampel, putrane Mbah Brohim Asmara Kondi, putrane Syekh Jumatil Kubro. Uber mriko akhirnya nyerah. Bareng wis nyerah ya wis muter-muter tetep aja udo ya nggih jeung Sunan kula tak nggo klambi aja sek bebas. Arak iku haram, mula gantian teh kopi utawa wedang putih. Lah tumpeng iku halal ra apa-apa wong iku sego. Ingkung menungso ganti ingkung pitik mantra ngraga sukma diganti kalimat tauhid la ilaha illallah. Mula terus wong Jawa ketinggalan adat tumpengan. Musyrik boten ya boten. Sing musyrik sing awal sing niki dandanane Sunan Bonang ngoten niku. Lah mula begitu didandani Sunan Bonang wong-wong wis ora nganggep musyrik niku lho. Kaitos Nabi wong terbangan maune niku tengahe wedok udone diklambeni terbange tetep tola albat wong tawaf tengahe wong tawaf udo akhirnya tawafe tetep udone diklambeni. Akikah maune sing dibeleh singa unta supaya napa hebate singa medun ning bocah, hebate unta medun ning bocah, hebate jaran medun ning bocah. Untane digenti ngangge wedhus, akik nyembelih tetep saking singa ganti wedhus. Lho niki saka Bhairawa Tantra dirubah dadi cara tumpengan Islam. Lha mula nek sampean ana sing protes tumpeng critani kok isih ngeyel tapuk lambene ngono ae lho. Niki ge pun. Lah akhire Syekh Jumatil Kubro niku ndek putra, ndek murid naminipun Samsuddin. Samsuddin pindah Kerawang mriko daerah Cilamaya Rengas nika sekitaran nika ndamel pondok Al-Qur'an dikenal dengan pondok pesantren Kuro. Syekh Samsuddin dikenal kanthi jeneng Syekh Kuro. Lah Syekh Kuro akhirnya di murid
naminipun Datuk Kahfi pindah Amparan Jati Cirebon di murid Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati sing berhadapan langsung kali Pajajaran. Iki lho aja lali ya. Dadi Islam lebu kok mriku wau kok situk Said Ali Zainal Abidin. Nah, Jumatil Kubro duwe putra Ibrahim pindah Palang Tuban dikenal kati jeneng Ibrahim Asmoro kondi duwe putra Raden Rohmat Sunan Ampel sing berhadapan langsung kali Keraton Mojopahit lho. Nah, Mojopahit ora bodho wis pinter kabeh. Mula piye carane niku? Wong Mojopahit niki ora ana sing bodho. Arep diceritani swarga banyune mili, neng kono banyu mili neng endi endi. Arep diceritani swarga woh-wohane akeh, wong Mojopahit woh-wohane akeh, wong ciplukan ning sawah wae akeh. Critani apa? Dadi ora crita, pelan-pelan. Iki didelok iki. Masyarakat iki kudu ditata. Ben Islam niku iso mlaku. Ha niki wong sak donya niki gumun nek wis eruh ngeten iki. Betapa hebate sing teko ning Indonesia iki wali-wali. Wong sing iso online langsung karo Gusti Allah coba. Para wali mula Indonesia niku sing teko mriki mboten wong sembarangan, kelase wali. Mula kendel-kendel ora wedi apa-apa. Weruh kene kok ngertine pangeran ya wis Allah jenenge pangeran ora apa-apa. Ngertine musala kok jenenge langgar jenenge langgar apa apa. Syekhun ustadzun kok ngertine kiai ora apa-apa. Dum-duman karo jeneng kebo Kiai Slamet ora apa-apa. Syekhun ustadzun tilmidun muridun santri kabeh piye lho. Ha wis ora apa-apa dadi ora krasa nek wis arep dirubah alon-alon ngoten niku. Nah, sing paling angel niku ya. Zaman semonten niku ngrubah wong Jawa. Sing paling abot niku sitok. Ngulangi wong Jawa mati. Wong Jawa niku sadurunge ngertine mati iku urip maneh, reinkarnasi. Tapi nek Islam kan mati bablas. Sebab mati bablas innalillahi wa inna ilaihi rajiun, mula golek sangu sing apik. Nah, Jawa iki carane ngulang piye innalillahi wa inna ilaihi rajiun? Akhire innalillahi wa inna ilaihi rajiun didadekke basa Jawa. Dadi urip aja lali sangkan paraning dumadi. Dilakokno sing muni ngono sapa? Eyang Semar sing muni aja lali sangkan paraning dumadi, aja dumeh ngono. Sapa? Soale napa? Yang Semar iku wis ana ket sadurunge ana Hindu. Yang Semar niku minangka dedengkot agami saderenge Hindu ingkang nami agami Kapitayan. Agami Kapitayan niku Gusti Allah ora ana wujude. Tan kena kinaya ngapa sebutane Sang Suwung. No, ngurung ana apa Hindu. Nah, akhirnya innalillahi wa inna ilaihi rajiun dijawabno aja lali sangkan paraning dumadi. Lah carane ben wong Jawa paham tur gampang eling niki dadosaken tembang. Sebab wong Jawa niku hobine nembang. Seneng nek nembang niku apa ditembangno. Wong Jawa mlaku kok rumentok nembang. Tok mentok tak kandhani nembang. Wong Jawa weruh lintang ya ning tawang ana lintang cahayu nembang. Wong Jawa weruh apa semut ireng ana kebo kang nembang. Dadi wong Jawa nek karo tembang mesti nyantol. Bojo minggat nembang wong Jawa. Ndang Bali Sri nembang. Bahkan sak donya niki ana rekor. Wong donya sing duwe tembang silit iki wong Jawa tok. Ora ana wong kok duwe tembang silit nek ora wong Jawa. Demuk silit
kudi kena ayo kendang jebol ayo boleh pitik lak ngoten enten tak tembang niku enten mboten lho ya niku tembang silit sak donya tembang silit coba dak mula kali para wali iki gek tembang niku lah carane ngulang nganggo tembang iki piye niku wong Jawa senengane napa ndelok wayang obi ndelok wayang wong Jawa niku mula dadekke tembang kanthi nglakokke wayang lah wayang sadurunge Islam niku wayang beber niku haram soalnya rupa gambar mila akhire wayang niku dirubah ket zaman Sunan Ampel bibite niku zaman Mbah Ngampel goleki pelukis Mojopahit naminipun Sungging Prabangkara kon gekke wayang sing dudu gambar ya dudu patung. Nah mula akhirnya didamelke Sungging Prabangkara wayang bentuke miring irunge nyengungur ngoten niku. Nah mula akhirnya natah gambar wayang jenenge nyungging soalnya sing gawe kawitan Sungging Prabangkara lho niku. Lah terus dilakokke wayang sangkan paraning dumadi niki. Lakon pertama Jamus Kalima Sada nyritakno Puntadewa ajeng mlebu suharga nirwana niku gagal sebab kalih para dewa diarani pusakamu isih keri ning Jawa Mbalika ngoten niku. Lah ngoten niku dados lakon. Lah ditakoni lha pusaka apa gambo niku. Lah akhire lakon niki digedhekke teng zaman Sunan Kalijaga ning lakon iki awal munen tentang zaman Sunan Kalijaga digedhekke malih lakone niku. Sunan Kalijaga ajeng ngethok empring ngethok kayu teng daerah Semarang kayune ajeng diketok pindah akhirnya diarani Jati Ngaleh. Lah terus ternyata wong diwo-diwo ternyata lho ana wonge to. Aku. Sapa iki? Aku Puntadewa. Puntadewa sapa? Puntadewa Pandhawa. Ha kok ning kene ngopo? Ya le, aku gagal mlebu swarga. Gara-gara apa, Mbak? Pusakaku keri sitok. Nang aku lali apa iku? Apa to, Mbak? Iku pusaka ora tau tanggo iku mung tanggo munggah karo mudhun tok. Kaya napa ceritane Mbak critakno jare Sunan Kalijaga. Oh, akhirnya ku tenggen kula, Mbah. Apa kuwi? Kuwi tenggen kula niku pusakane pun kok tenggen kula. Digawa Raden Puntadewa niki. Begitu ngono pun kok Mbah sakniki modele pun model anyar. Nek jenengan ajeng mundhut pusaka niki umbah raine, umbah tangane ngeten iki. Lha sikile pun lah dipun kok. Ngeten. Lah niku pusakane. Lho iku pusakaku. Wah niku pas wete model anyar saiki, Mbah. Apa pas wete niku asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Begitu diwaca uyuk kelepat iki Jamus Kalima Sada. Akhirnya sakit tak mulih lho ngoten niku. Lah sing Jawa mikir, ha Puntadewa ora sempurna ora tulungi Sunan Kalijaga. Ayo mrono. Lah akhirnya dugi ngrika kan terus kane ya. Ayo wong mlebu Islam ya. Kan syaratnya kudu wudu kudu jinabat. Lah diulang wudu angele ra umum. Akhirnya diulang wudu diulang jinabat angel kongkon nyemplung akhirnya ana kungkum. Lah wong Islam diulang kungkum niku. Begitu kungkum mentas, nah terus diulangi pengen dadi wong apik. Nggih. Wong apik iki sapa iki? Tangan Dik Sunan. Sing apik endi? Sing niki jeung Sunan jempol ya apik jempol. Ning jempol iki ra eneng sempurnane nek ra eneng jenthik. Lah jenthik iki maknane aja otak-atik barang liyan ya aja nyolongan. Iki ora didalili asyariku wasyariqatu faqtu aidiyauma. Hadis law anna Fatimah binti Syaraqat laqata tu yada mboten jenthik aja otak-atik barang liyan.
iki tak jenengke jenthik soalnya nggo nginjen silite pitik ngono ra. Iki apa cari manis, dadi wong sing manis ning aja manis-manis ra. Iki penunggul dadi wong sing unggul ning aja sombong. Iki penuduh nek iso nuduhke wong sira dadi jempol. Tapi aja lali nek wis jempol kowe iso kalah karo jenthik. Mula jenthik iso diulang jenthik penunggul patenono. Aja di dulur tuwa malati. Lah ana ngoten niku ta nggih. Lah iki lho ulangane wali. Dipikir dolanan mboten niku wali sing ulang. Nah, yo alon-alon akhirnya do paham. Ya wis, kok nek mulih ya Kang ya berubahlah. Dadi wong sing apik ayo mulai dakwah. Napa disangoni pacul iki pacule itu napa nih? Iki nggo ngipatke barang kang muncul nggo berjuang. Lah nek berjuang ngipatke barang kang muncul aja lali obahe awak. Mula kolongane dijenengke bawak. Lah nek wis ngono aja lali ndonga ning pangeran, mula kayu sing ngadeg jenenge doran. Niki lha ulangane wong Jawa wong pinter kok. Ya disanepone ngono mawon. Lah nek kowe mantu ngarepe omahmu nek ana cengkir gedang tebu aku wis keceng pikirku sampean wis tak geget-geget wis tak gadang-gadang aku wis mantep gek ndang mlebu. Nah, karo wong saiki ditambahi wortel kono nang diwor cek nang untel-untelan. Karo tukang rias ditambahi jeruk kono nang dijejerke cek nang goleki jeruk ngono saiki. Yo, iki carane ngulang. Alon yen mboten ngono mboten. Nah, bareng pun mulai seneng wayang dilakokke napa? Dilakokke tembang sangkan paraning dumadi. Lah niku dijenengke tembang macapat. Macapat iku apa? Wong urip kudu iso maca barang papat. Barang papat niku kancane nyawa sing medhun teng alam donya. Nyawa medhun king akhirat manggon ning donya manggon jero raga gaenane wong tuwa saka panganan sing ning juwana pangan metu uyuh metu taek metu umbel. Lah ana sing disimpen teng mriki namine nutfah utawa mani. Lah niki nek bapak nek ibu dicampur 3 wulan dadi segumpal darah, 4 wulan segumpal daging. Lah nek wis dadi daging nyawa diundang dul medhun. Nggih ya Allah. Alastu bi rabbikum sira lali ora nek aku pangeranmu. Nyawa niku jawab qalu bala syahid nggih ya Allah lo dadi saksi panjenengan Gusti Allah. Fanfukur ruh mula ruhani niki disebul nang nyawa nang ragane urip tek emplek-emplek daging cencang otot tekno balung bungkus kulit tukuli rambut 9 wulan proses kesingisasi niku pembuatan karoseri rampung metu. Begitu metu sing ketok kesinge isine neng jeruk ragane ketok nyawane neng jeruk. Lah raga ya tergantung sing gawe wong gawenan mriki. Nek sing gawe pesek ya metune pesek, nek sing gawe bangir metune bangir, sing gawe ireng metune ireng, nek sing gawe ayu ganteng metune niki. Ngoten lho ya. Nah, nyawa medhot niku kancane papat. Sebelah kiwa iblis loro nyasarno manggon raga kiwa manggon raga tengen. Malaikat loro bagian gandol ini jenenge jin korin kali hafadzah. Jelasno nang wong Jawa angel mula dijelaske ngangge tembung dulur 4 5 pancer. Nah mula pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo dulur tengen dulur kiwa pancer pengin bojo ayu nganggo dulur tengen maca ya Rahmanu ya Rahim I love you. Ra gelem tengen ya nganggo dulur kiwa sona mata aji-ajiku jaranku goyang ya I love you. Pengen rasa nek dalan tengen la haula wala quwata illa billah nek dulur kiwa sona mata ajiku bantung bondo moso. Pengen sugih nek dulur tengen ya hayyu ya la haul apa ya fatahu ya rozak nek dulur kiwa nggawa pitik cemani munggah gunung kawi mulai ya sugih padha mawon. Mula kiai karo dukun niku nek tirakate kuat padha mandine
Padha golek pitik ilang takok kiai ya ketemu, takok dukun sing ra tau adus ya ketemu. Nemu padha padange kok. Cuman padange seje, sing siji padange lampu, sing siji padange omah kobong ngono tok. Golek pitik ilang ngangge lampu baterai sentolop ya pitike ketemu, ngangge blarak digendel diobong pitike ya ketemu lampune isih utuh blarake entek kok obong ngono tok. Hebate wali biyen jelaske ngangge wayang. Nah, akhirnya tembang mocopat kang kawitan dijenengke tembang Mas Kumambang. Nopo kembang Mas Kumambang? Kemambange nyawa medun teng alam donya. Nyawa teka kemambang sambut ngapati mitoni, ragane sambut imuni sasi. Lha nek wis bar Mas Kumambang tembange menungso niku tembang mijil. Bakal mijil lahir lanang lahir wedok. Nek lahir lanang akeh koe loro, nek lahir wedok akeh koe siji. Lah nek wis bar tembang mijil, tembange kehidupan ketiga niku kinanti lah cilik-cilik sangono kanthi agama kanthi akhlak diwulang ngaji. Wayah ngaji jam pira? Jam 3 sampai jam 4 wajib ngaji. Ra ngaji saduk kaplok. Wayang ngaji kok layangan ketok layangane, wayang ngaji kok mancing ya cuklek pancinge, isih ngeyel ya disat kaline ngono mawon. Ora entuk sembrono, ora ana hak asasi manusia, pokoke wayang ngaji tempiling. Wong tuane ra trimo tenggenku lak tempiling sisan. Nggih, ora sembrono kok nek bocah kinanti wayah ngaji kudu disangoni. Embuh piye carane? Sebab kinanti kok lolos ora disangoni kanthi agama kanthi akhlak, anak menungso kesusul tembang sinom wis bakal dadi cah enom mulai ndablek. Apa meneh nek wis bar sinom menungso kesusul tembang asmara, dono mulai ke taman asmara jatuh cinta, tae kucing rasa coklat. Ora kena tuturi ning selfie mah ngono tok. Iku tembang asmara dono. Lewis bar tembang asmara dono anak menungso kesusul tembang gambuh, bakal jumbuh lanang wedok mulai bangun rumah tangga. Nek wis bar gambuh petuk dandang gula dandang niku pahit, gula legi. Entuk bojo bagus ganteng kaya Pak Wakil Gubernur, gula legi urip. Entuk bojo wis rupane elek ora tau duwe dhuwit sedengane ngeramal togel, pahit iki urip oleh dandang, merasakan manis pahitnya kehidupan. Lah nek wis bar dandang kula menungso kesusul tembang durma. Endi dharma baktine uripmu? Cara gedang metu wae iku pakan manuk, cara pelem metu wae iku pakan codot, wae menungso apa? Nek duwe tenaga endi tenagamu sing mbok dharma baktekno? Nek duwe ilmu endi ilmumu sing mbok dharma baktekno? Nek duwe tenaga endi tenagamu sing mbok dharma baktekno? Nek ana pengajian iki sing duwe bondo endi sumbangan bandamu? Nek sing duwe ilmu endi praktek ngajimu? Sing duwe tenaga bar rampung endi tenagamu nggo nyapu larahan bar pengajian. Durma kok ora nang berdharma bakti, anak menungso kesusul tembang pangkur. Ngerti-ngerti wis wayahe mungkur, dengkul wis mulai linu, untu wis mulai protol, mripat wis mulai lamur. Maune mangan salak isine kletak pecah, saiki mangan jatah untune copot. Iki pangkur wis nang mungkur. Sing maune bal-balan sedina ping 5 kuat, saiki nguber putune ra gelem adus melet iki wis nang pangkur, wis nang mungkur, nang mlebu masjid ra ketang setahun pisan riyaya. Engke sing tatone naga mangap ning dada kok wis mengkeret dadi gambar cacing nang mungkur, wis ora wayahe. Sing kene kok tatone manuk garuda kok mengkeret dadi emprit, wah saiki nang mungkur, nang mlebu masjid ra ketang riyaya. Ora nang mlebu masjid ya, ora nang mungkur, kesusul tembang megat, roh copot raga sak sukmane le mati.
mati Kang. Terakhir wong Jawa diulangi mati bablas tembange pucung menungso ki meng dipocong sluku-sluku tok lebokke lawang ciut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciut. Wali nek ngulang cesplek. Lah nek mlebu lawang ciut pedhuk malaikat mungkar nakira mesti ditakoni marabbuka Allahu rabbi Allah malaikat mungkar nakir iki goblok muni Allah ora iso tapuk lambene sampean malaikat raqib medun aja piye iki muni Allah ora iso iya karepe ya Allah tapi mono ilat bakaran niku engko ana ora duwe ali batak Kang duwene ana cara kok ngono nang wis gelem belajar wis lho ana pengajian ya teko lho iki catetane ana lho angger ana pengajian teko tapi kok turu lha ora apa-apa to wong ngaji turu ya oleh nek ngaji kok melek berarti ngaji kabeh ngrungokno kupinge ngaji nek turu berarti mripate ora ngaji kupinge ya ora ngaji wong turu yang terus ya tapi kan tetep lungguh neng kono berarti bokongnya kan bokong ngaji oh iya ya wis berarti hitung bokongnya ana ya wis besok nek mati lah ya ana hitungane dhewe-dhewe mesti takoni matamu ndi nek ngaji pun telas ya Allah lah kok entek nah bar ngaji ana wong jengking terus kula muni wow ngono ya telas. Nah kira-kira ganjaramu sing iso neng ndi teng bokong ya Allah hitung bokonge wa tasyhadu arjuluhum oh iya bokonge ana ganjarane bokongmu mlebu swarga bokong ro ya Allah lho niku lho kula suwun sampean nggih nek ngaji niku masih turu teko turu ra apa-apa sing penting ku bokonge melu lungguh melu ngaji lho niku. Dadi paling ora niku duwe ngaji cap bokong. Sebab awak dhewe niki wong juwana wong bakaran ngapalno ilmu rapati nyantel mula nyantelno pengajian neng bokong lho mula. Lah matine wong sing gelem belajar niku mati di ngapura Gusti Allah. Lah mula nek eneng tarekah nang melu. Enten mboten tarekah teng mriki? Nek enten nang melu nang kondo. Mbah Yai kula nderek toreko belajar nyebut asmane Gusti Allah kan mesti diulang nggih ya Allah ngantuk ya Allah ala ngringingen nggih ya Allah alah suwene lah niku mula diniati belajar lambene ya Allah mula ana toreko nang melu tapi ya aja sembrono nek melu toreko nggih kondo langsung karo mursite Yai kula nderek toreko iya wiritane pinten Yai 100 nak lho mboten kiyat Yai nek 100 nang kuatmu pira gangsal mawon lah sing 95 sapa sing nanggung panjenengan ana panjenengan kan mursid panjenengan kan sopir kula kan penumpang sing kudu melek kan sopir nek penumpang kan kelasnya turu ngorok tekan genmu ten mawon pun tongke nek waya medhun tak bayar ngono niku ngantuk kaya rokok murid lho niku lho nggo napa jaga-jaga sak waya-waya mati termasuk matine wong sing wis kaitung mati belajar lah mati belajar niku mati sing di ngapura Gusti Allah. Dan sing ra gelem belajar diceritake nggih anteng mriku marbuka marbuka iki hahe canggah hulu ning melet langsung wedi ndelok akhirat wong wedi jenengane wareng akhire karo Gusti Allah malaikat cemplung nang neraka pelung diudek jero neraka ora entuk mati begitu arep mati diangkat maneh gantung kaya siwur ciduk iwil ngoten nika akhirnya sadar tutuki meneh modal madil ketarangan bodol digecek ajur mumur kaya ketebok bosok mulo akhirnya jarene Mbah Wali
pangkate menungso niku anak bapak simbah buyut canggah wareng udek-udek gantung siwur tarangan bodol gedebok bosok lho ulangan wali ngene mbok nono ulangan Hindu tapuk lambemu kae udah tak dunungke bengi iki kampung Pethuk sampean ya lah akhirnya wayangnya melaku Sunan Bonang nih akhirnya damelke alat musik anyar sing maune cek diganti gamelan slendro pelok sing rumuse ora cek atang-atang tapi nang ning nang nong dang dang gung lha niku maknane napa nang ning nang nong urip ya nang kene ya nangka no kadang neng kene ngaji kadang nong kono nyolong tek lho urip ngono ora iso urip apik terus ora iso urip iku mesti nang ning nang nong kula niki ya tau nyolong jambu nggih sampeyan ngono lho zaman kula ning pondok tau nyolong juwet ngerti juwet ta juwet sawit gede tak undho kabeh karo wong 50 nih sampe entek niku uber karo sing duwe bu tekan pondok akhirnya orang aku sing duwe pinter yai ken melet lah wong ken melet bocah 50 melet ya biru kabeh digundul kabeh lho au lho nyolong juwet maca kiai tau mencuri biyen nyolong juwet yo aku tahu mencuri cinta lho tahu dari sopo sing sakniki dadi bojo kula niku dicintai banyak laki-laki kok adol tok kula mulih ten kula lho ngoten niku tahu urip iku nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono kadang apik kadang elek wong uripe menungso nek apik terus si malaikat nek elek terus iblis nek menungso kadang apik kadang elek wis lumrah lah bareng ngaji jawel bokok wis biasa nggih lumrah urip niku tapi nek pengen pungkasan apik dangdang gung napa ayo dangdang balik nang Sang Hyang Agung gek dang bali nang Gusti Allah ngoten lho dangdang gung saiki kira-kira kula mbayangaken nek wong joget iku ning nang nong ngono bongko tenan nang ning nang nong iku rong dina ayan niku wis tapi nek enten dangdang gung beres dangdang gung ayo dangdang balik nang Sang Hyang Agung dangdang gung ngene iki dangdang balik Sang Hyang Agung bang bali nang Gusti Allah nah wong bakaran kadang ra ngerti nang ning nang nong dang oh nek nang ning nang nong dang lutuk nggih boten jadi iki lho ya nang ning nang dang ngono aja cah ya dang gung jeung Sunan Kalijaga wong dikelompokno kei mangan cempret kabeh tangane wijikane telu mawar kenanga kantil uripmu mawarna-warna kena ngono kena ngene ning atimu kudu kantil nang Gusti Allah lho akhire mulai ngerti oh wis mulai ngerti alon ora kok ayo Islam ora dijarnae diulangi ngoten niku akhire ngerti lah bareng wong Islam niki wis mulai ngerti ketok wong iki nandur akhire gek tembang lir tandure wusu milir sebab Al-Qur'an dawuhaken mathaluhum fit Taurat wa mathaluhum fil Injil kazar'in Islam itu kaya tanduran akhraja syat'ahu fa'azarahu fastaghlaba fastawa 'ala suqih ya'jibu zurra al-yaghidha bihimul kuffar tandur lir tandure wusu milir tandur
Begitu wong Islam sik ketok tandur iki piye carane nandur wong Islam iki nek mengene tok ora dadi. Mula akhire napa? Wong Jawa sing maune raja, kawula, raja, hamba, kekuasaane niku iki nglebokke Islam ben wong iki padha di hadapan Allah iki piye carane ya. Sementara wong Jawa zaman semono kasta-kastane kathah, sing brahmana urusan agama. Dadi kaya kula niki zaman biyen ngono brahmana. Nah, nek sing urusan kerajaan kastatria, urusan pegawai negeri wisya, urusan golek rezeki jenengane sudra. Lah ngisore niku ana wong ra nyambut gawe ning senengane njaluk, pengemis parya. Ngisore niku ana wong senengane mangan tapi ngentit nyopet jenenge kucah. Ngisore niku ana kasta sing senengane nyolong tapi nek konangan melayu jenenge mleka. Ngisore niku ana maling tapi nek konangan wani jenenge candala. Lho. Masyarakate ora iso dadi siji, kekuasaane ora iso dadi siji. Lah mula terus akhire ben rukun dadi siji, akhire napa? Para wali nglebokke konsep hidup bersama namine musyarakah. Urip bareng tanpa kasta, tanpa kekuasaan, saling menindas jenenge musyarakah dilebokno. Lah niku sing saiki dadi bahasa mriki namine masyarakat. Lah nek wis masyarakat berarti wis padha-padha saling hidup bersama. Nah musyarakah sing saling hidup bersama ra mungkin raja hamba. Mula dilebokno istilahe Kanjeng Nabi dawuhipun kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Mula peleburan raja hamba menungsone dijenengke ra'iyah supaya saling bertanggung jawab, sing akhire dadi bahasane awak dhewe dadi rakyat. Dan hari ini rekor dunia satu-satunya bahasa Islam yang mampu mengambil kalimat ra'iyah menjadi rakyat hanya ulama Indonesia. Raono goleki ning dunya. Tapi wong Jawa rung krasa, wong sing kawula tetep entuk muni kula, sing sahaya tetep entuk muni saya, sing hamba tetep entuk muni ambo, sing pukulun tetep entuk muni ulun. Ora krasa. Lah begitu ra'iyah niki nggih, mula sampean nek wis muni ra'iyah ilange wong kafir. Dengan adanya ra'iyah maka tidak ada bahasa kafir. Kafir niku wong apa ora Islam sing nentang Islam niku kafir. Nek wis gelem urip bareng naminipun dhimmi. Lah nek wis saling bertanggung jawab jenenge ra'iyah. Mula aja wong ra'iyah poklokno kafir. Lho niki lho mula kiai-kiai sepuh ora gampang muni kafir sebab sampean iki wis ra'iyah kabeh, wis ora kafir. Lho ngene iki tak ro sampean aja mbok anggap kiai-kiai sepuh rawani muni kafir lho. Ra oleh banser masih galak-galak ra tau muni kafir. Nak dunungno. Lah ra'iyah iki nek ngumpul ngrembug nasibe dibahasakan dengan perintah Allah wasyawirhum fil amri. Mula ra'iyah ngumpul bicarakan nasibnya jenenge musyawarah. Bahasa Quran kabeh dol. Lah nek musyawarah aja menangi dhewe, duduklah hidup bersama dalam kedudukan yang saling bertoleransi, saling memahami, duduk bersama yang saling memahami sesuai dengan konsep Al-Qur'an. Napa? Tafassahu fil majalis fafsahu yafsakhillah. Mula lungguh barenge musyawarah jenengke majelis bahasa Arab. Oh, lah nek ra'iyah ngumpul musyawarah dalam majelis pengen ngangkat pemimpin, pemimpinnya harus apa? Harus mampu menjadi pengayom secara luas. Agar pemimpinnya mampu mengayomi secara luas, kedudukan pemimpin ini disebut kaya sebutan Quran napa? Wasi'a kursiyyus samawat. Mula kedudukannya diarani kursi. Lah sakniki kursiyun, kursi musyawarah ra'iyah majelis musyarakah itu bukan bahasa biasa, itu bahasa resmi negara yang tertuang dalam undang-undang Majelis Permusyawaratan Rakyat. Ya lho iki nek pengen delok negara paling Islam
Dul meng tomue gak ro. Lah berhubung iki ya majelis musyawarah dilungguhno teng panggenane para wali jenengke wilayah. Al wali meninggalkan wilayah lho iki lho Kang ya. Lho kok ana wong protes iki negara ra Islam negara endi pengen Allah. Arab iki kerajaan Saudi. Kene lho konsep Islam itu di sini nih pengen roh. Mula akhirnya para wali sanggup meletakkan sendi dasar. Nggih, lah begitu meletakkan sendi dasar, para wali sadar wong wis gelem nglakoni Islam, cuman panggonane ning Jawa. Cara salat setengah rolas ngono ya ora iso ning masjid, wong setengah rolas tese teng sawah. Mula biasane nek adzan zuhur ngajak salat setengah loro nu kiai biyen ngenteni sing ning sawah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ngono. Sik ora teko-teko ya Rabbana ya Rabbana. Urung teko-teko ya tombo ati. Pancene wong atine pegel ya nambani atine dhewe. Sik urung teko-teko diamuk. Diurugi jangan yang jerandal teko dari gila jandal teko terus engkau sholat Allahu akbar itu ya angel kon khusyuk nek Mekah weru Ka'bah mriki nek semakin khusyuk weruhe tembok weru cecak weru ruku bolong Allah be rukoe bolong ana ting-ting dah bakso dululit es krim mana kru Allahu akbar ono tut Bismillahirrahmanirrahim Sabbi isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa suwe mriki wis saged nang salat sing mripate bocor kupinge bocor niki kudu ditambah. Terpilih dados wakil gubernur Jawa Tengah nggih dampingi Pak Ganjar Pranowo. Saking jajaran pemerintah Pati Utawen Yuwono Bakaran nggih Pak Camat Pak Lurah saking TNI Polri hadirin wal hadirat ingkang minulya niki acaranipun suran nggih suran niku saking buntute Wulan Asyura. Jadi Islam niku nggadah wulan naminipun Asyura. Tekan Jawa kena buntute tok dadi sura. Dadi sura niku wong Jawa nderek wulan Asyura. Dadi ngeten iki kadang ana sing ngarani uran sura kok ra Islam niku kula sing bingung. Wulan Asyura niku wong Jawa niku dijikuk buntute naminipun sura. Wong Jawa niku lak senengane njikuk buntut ngoten niku tok. Abdullah Dola, Zainal Arifin Ipin, Muhammad Mat. Jawa niku lak ngoten niku. Ja'a Nurun Janur, Ja'a Qawiyun Joko. Jawa tadi Pak Presiden niku saka Ja'a Qawiyun Joko. Widodo niku ya bahasa Arab widadun, tapi kena wong Jawa widodo. Salamatun selamat, Ramadan romelan. Dari gini. Jadi, nah berhubung Syura buntutipun Asyura
nek didamel kegiatan naminipun suran. Soale wong Jawa niku nek nganggo apa-apa akhirane an. Sarung sarungan, kathok kathokan, yasin yasinan, tahlil tahlilan. Dadi mila tahlilan niku mboten basa Arab, niku basa Jawa. Wong Jawa nganggo tahlil jenenge tahlilan, wong Jawa nganggo yasin jenenge yasinan. Mula nek tahlilan yasinan digoleki dalile teng Al-Qur'an ya ora petuk. Wong iku basa Jawa, sanes saking halala yuhallilu tahlilan sanes, ning wong Jawa nganggo tahlil jenenge tahlilan. Lah Asyura niku kalih wong Jawa dijikuk buntute ulan Sura. Mila wong Jawa sebab jikuk Asyura dados ulan Sura, mula tiyang Jawi nek ulan Sura ora wani mantu. Wong Jawa nek ulan Sura rawani pindah omah, seneng-seneng ya ora wani, mantu ya ora wani. Lah niki sing kadang tiyang niku salah paham. Iki wong Jawa iki wong paling tahayul, wong sing paling percaya karo barang-barang sing nggarai wong musyrik. Buktine apa? Nek ulan Sura mosok rawani mantu. Malah wong Jawa ngarani ulan Sura iku Nyi Roro Kidul mantu. Ora ngoten niku. Dan niki lho. Niki nek umur tak dunungno bengi iki. Lah iki iso konslet sak umur-umur iki. Kudu tak dunungno nggih. Wong Jawa niku nyebut ulan Asyura niku Sura. Tur ngopo kok rawani apa-apa? Mantu rawani, bubak omah rawani, apa-apa kok rawani. Pancen ulan Sura niku ulan wingit, ulan sing gegirisi, ulan sing medeni. Kangge sinten? Kangge wong Islam. Sebab nopo? Islam niku kawitan mudhun dhateng Makkah. Saking Makkah pindah Madinah. Lah teng Madinah pindah teng pundi? Teng Basrah. Jeng Nabi nameng dugi Madinah. Sing beto Islam medal saking Madinah teng Basrah niku sinten? Sayyidina Ali. Mantune Nabi, sahabat Nabi, misanane Nabi, sahabat paling pinter niku Sayyidina Ali. Entuk putrine Kanjeng Nabi pinter tenan gawa putra-putrinipun beto Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain dakwah dateng Basrah. Basrah niku negara dalam cakupan negara Persia. Persia niku mboten Islam. Gusti Allah niku geni. Negeri penyembah api. Iku nek teng Avatar niku. Niku di teng Avatar niku. Niku negara api jarane ngoten. Sing mertu niku lho eng niku. Jadi Avatar niku saka negara api. Negara api niku Persia. Dheke nyembah geni. Tapi Sayyidina Ali niki pancen wonge pinter, alus, tapi kendele ora umum. Sampai dadi idola baru teng Persia. Lah kehebatane Sayyidina Ali, kegagahanipun Sayyidina Ali niki tersebar seantero Persia. Sampai raja Persia ingkang nami Rustum
utawa Rustam cara wong Jawa. Rustum niki tertarik wong apa ali ku gelut menangan ilmune dhuwur penelitian bareng ngono kok kesengsem wong kok apike ngono rutangga apik dagang apik berkeluarga apik akhirnya Raja Rustum niki tertarik kali putrane Sayyidina Ali tertarik moro teng dalem Sayyidina Ali ngelamar lu sampean bayangno wong Majusi ngelamar Sayyidina Ali entuk putrane nipun naminipun Sayyidina Husain wakhire Raja Rustum ni besanan kali Sayyidina Ali entuk Sayyidina Husain wah niki akhirnya nglairaken putra-putra ingkang kathah putranipun. Lah suwe-suwe Raja Rustum niki tertarik kali Sayyidina Ali melu Islam bareng melu Islam pun mboten nyembah geni. Lah tiang Persia niku nek nyembah geni Majusi niku genine niku disalap teng bangunan nginggil sanget bunder diukir ditatah kanthi apik kei ornamen-ornamen. Lah bangunan sing didamel geleh geni sing disembah niku naminipun Manaro. Nah begitu melu Islam pun boten nyembah geni mila genine niku ilang manarone niki digeleh ngarep masjid. Lah angger wong delok lho wong Persia sing mlebu Islam kok duwe manaro ning ngarep masjid beh kok apik ya manaro ngarep masjid. Akhirnya kabeh wong Islam pengen nyuntuh bangun manaro sing akhirnya tekan Yuwono jenenge menara. Nah niki mula wong nek ora ngerti niku dipikir Islam niku tidak berkembang dengan budaya yang lain pakai manaro. Lah akhirnya wajah baru Islam tumbuh di Persia. Tapi terjadi konflik politik teng Madinah antara Banu Hashim kali Bani Umayyah. Terjadi konflik sampai akhirnya Sayyidina Utsman terbunuh sebagai khalifah ketiga. Karena terbunuh Sayyidina Ali wangsul dilalah teng mriku kesepakatan beat Sayyidina Ali ganteni Sayyidina Utsman. Sebab ganteni Sayyidina Utsman di tengah konflik ora rampung konfliknya sampai Sayyidina Ali terbunuh di tangan Abdurrahman bin Muljam. Karena Sayyidina Ali terbunuh, Sayyidina Husain, Sayyidina Hasan sing teng Basra wangsul nyusul bapakne sing sedo wangsul teng Madinah dados masalah. Sebab nopo sedane Sayyidina Ali kekuasaan pindah teng tangan Muawiyah masrahno kekuasaan teng putrane ingkang nami Yazid bin Muawiyah. Lah ketekan Sayyidina Hasan Sayyidina Husain Yazid merasa tersingkir tersaing muluk musuh barune Sayyidina Hasan Sayyidina Husain Yazid bin Muawiyah sampai konflik Sayyidina Husain Sayyidina Hasan terbunuh racunan teng Madinah. Lah Sayyidina Husain timbangane situasi tidak terkendali aku lalu mulai wis apa Yazid PN dia wis aku tak mulai sa anak putuku. Akhirnya sahabat apa Sayyidina Husain niki wangsul sak keluarga sak putu-putune Nabi sedaya sak buyut-buyute Nabi wangsul sak keluarga besar karena wong mulai mboten beto pasukan perang. Lah Yazid niki wis mboten kuat ngempet emosine ngirim pasukan. Terjadilah benturan di tengah jalan teng padang besar naminipun Karbala. Tanggal 9 Asyura petuk pasukan niki
tidak terkendali, pasukan Yazid melakukan pembantaian terhadap cucu-cucu Rasulullah. Tanggal sedoso telas pun ajur kabeh putu-putune Nabi. Saat itulah dunia berduka. Wong berduka kabeh, kok ana wong tega karo putune Kanjeng Nabi. Telas sedaya niku didek-idek jaran ngantek ajur. Mila wong Islam semenjak itu nek wulan Syura menjadikan bulan duka dan bela sungkawa. Ngoten lho. Mboten kok Nyi Roro Kidul mantu. Lha menjadikan bulan Asyura utawa Sura niki wulan duka, bulan bela sungkawa. Mula semenjak iku wong sak donya ana sing memperingeti, ana sing gawe bubur Asyura, bubur abang putih, abang minangka getih, putih minangka balung. Tiang Iran sing minangka sedulure Sayyidina Husain saking garwanipun rumangsa bendarane mati mboten saged mbelani. Mula akhire gelane wong Iran sing sakniki dadi Syiah, saking gelane nek tanggal niku diperingati dengan melukai diri niku tandane bela pati. Tiang-tiang semenanjung Sumatera ndamel tabui naminipun niku kaya menara cilik-cilik ngoten niku, kotak-kotak diarung di sungai minangka tanda. Itulah keranda-keranda waktu itu yang berjejer gawa putu-putune Kanjeng Nabi. Lah sing teng mriki sebagian besar santunan anak yatim. Lah iki lho. Wis dong, wis pernah uteke wis jalan. Lha iki lho. Dadi wong Jawa iku ora kok perkara Nyi Roro Kidul mantu, sing ngarangi wong Pati biyen. Sing ngarangi wong Pati nggih sekitar Juwono mriki wonge. Nggih, naminipun Abdullah lah naminipun Ngabdullah niki. Ngabdullah niku santri Mogol. Kere melu londo. Tapi dia punya kemampuan menulis yang bagus. Karo londo difasilitasi terus pindah agama. Bareng pindah agama Ngabdullah niki kondiang jenengane Kiai Tunggul Wulung, pindah Kediri. Sing akhirnya nulis kitab Sabda Palonaya Genggong, termasuk serat Dharma Gandul Gatotkaca. Ayo karyane Ngabdullah iki. Mula teng ngriku terus ana crita Nyi Roro Kidul mantu nggo elek-elek wong Jawa sing ngregani wulan Syura. Londo setuju, termasuk saiki Wahabi setuju. Mula akhirnya wong Jawa dilokno tukang musyrik gedeng napa menganggap wulan Syura wulan wingit, wulan sial. Mboten niki carane wong Jawa ngeling-eling peristiwa tragis putu-putune Kanjeng Nabi. Lho tekan sakmene mahabbahe wong Jawa dateng Kanjeng Nabi. Ngene iki lho carane wong Jawa menunjukkan cintanya pada Rasul. Lho gak tek bengak-bengok, gak tek kondo-kondo, ora perlu rame-rame, ora perlu kondo-kondo, dicekel diugemi wulan Syura. Ojo mantu, ojo pindah omah, iki wulan dukane Kanjeng Nabi, bela sungkawa putu-putune Kanjeng Nabi. Padha karo wong Jawa, anak jatuh cinta mesti tekoh neng para sesepuh takok, "Mbah niki kira-kira sok kawine kapan?"
anakmu jenenge iki le nak kawine oh iki pase Rebo Pon. Wah ampun Rebo Pon mbah, iki dina apik le. Wah ampun napa geblake mbahku niku lho Jawa nak ngoten niku. Matine mbah utawa oh ya wis nek ngono Senin Legi mbah ampun mbah napa geblake bapake lho wong Jawa ngoten. Iki carane wong Jawa halus. Begitu cintanya pada dzurriyyah Rasulullah, mboten rame-rame. Jawa niku. Sebab nopo peristiwa 10 Asyura niku nyisakno wong siji. Putune Nabi cilik selamat sitok, mbuh critane pripun naminipun Sayyid Ali Zainal Abidin selamat nih sitok. Lah Sayyid Ali Zainal Abidin akhirnya mboten wangsul malih dateng Madinah, medal begitu gede ndak ribut maneh, duwe putra Sayyid Muhammad Baqir. Sayyid Muhammad Baqir ngadoh duwe putra naminipun Sayyid Ja'far Shadiq. Sayyid Ja'far Shadiq ngadoh duwe putra Sayyid Ali Uraidi. Waduh putrane naminipun Sayyid Muhammad. Tambah doh duwe putra Sayyid Sayyid Ubaidillah, tambah toh duwe putra Sayyid Aisyah, duwe putra Sayyid Ahmad Al-Muhajir, ngadoh duwe putra naminipun Sayyid Alwi, ngadoh duwe putra Sayyid Muhammad, tambah toh duwe putra Sayyid Alwi, tambah toh duwe putra naminipun Sayyid Ali Khalil Qasam, tambah toh duwe putra naminipun Sayyid Ahmad Sohib Mirbat, tambah toh duwe putra Sayyid Alawi Amil Faqih. Ngadoh tekan Mongolia duwe putra Sayyid Abdul Malik, ngadoh malih duwe putra Sayyid Ahmad Jalaluddin sampai Campa utawa Kamboja, ngadoh duwe putra Sayyid Muhammad sampai Pase, duwe putra Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir melebu tanah Jawa sing diarani Syekh Jumadil Kubro. Lho iki lho, sebab yatime putune Nabi rika nglairne sitok tekan mriki ana Islam. Lah Syekh Jumadil Kubra wong pancene mlebu mriki kaget. Ternyata begitu mlebu mriki ana kekuasaan gede jenenge Majapahit. Wonge cilik-cilik pesek-pesek tapi pinter. Pinter wong Jawa niku. Pinter, alim. Duwe kitab-kitab gede, duwe universitas besar. Ana Universitas Nalanda. Pertama teng Wonosobo, teng Majapahit, terus teng Palembang. Universitas niki duwe babon kitab loro. Naminipun Negara Kertagama sing bicara tentang tata negara, sing ngarang Empu Prapanca. Duwe kitab piye carane urip dalam perbedaan, jenengane kitab Sotasoma sing nulis Empu Tantulan. Wah kedua pinter iki bangsa apa? Ternyata Majapahit niki duwe mbah jenengane Kertanegara menaklukkan Mongolia, negara adik kuasa dunia, penakluk Arab, penakluk Eropa, takluk di tanah Jawa, diantem kali Kertanegara. Iki bangsamu ya. Mula tak dunungno ben sampean ra minder dadi wong Jawa. Pinter wong Jawa. Ora kok wong Jawa iki goblok angger elek ngono Jawa. Pitik gedhe titik Bangkok. Yo, loh, jambu gede titik Bangkok, kunci nyengunguk ngiwonengen Inggris. Sing asli mriki karek gula Jawa. Pitik cilik-cilik pitik Jawa. Wedhus anune kuntil-kuntil wedhus Jawa. Angger gede wedhus Etawa. Nongko Londo. Jawa iki kene pitik ngendhok ning kene, netes ning kene ya pitik
Jawa jambu mbok uyui uyuh Jawa ya jambu Jawa jambu Bangkok iku kondi ya tak urutno dadi ben kan ketemu kekuasaan besar juk sembrono sampean mula wong Jawa niku apa yang tertinggal dari dunia ora ono apa sing keri tekan donya Eropa duwe cerita Cinderella Jawa yang duwe bawang putih bawang merah duwe kok ora kalah dhewe Arab duwe cerita Kais Laila Eropa duwe cerita Romeo Juliet Cina duwe cerita sampai engtai kene duwe ande-ande lumut apa nih sing kalah Roro Mendut Prono Citra lho Panji Asmara bang lengkap kono ndek cerita Bantung Pondowo apa ndek cerita Samson kene ndek cerita Bantung Pondowo sang kuryang si pahit lidah ilake dilat mati nah coba ya kono duwe cerita kura-kura ninja aku ndek cerita Kancil Nyolong Timun apa tak dunungno ben sampean ra minder di wong kene iki ya Islam petuk ngono petuk wong Jawa gumun hebat akhirnya karena wong iki wis hebat wis ora mikir mesti gathuk Islam karo Jawa padha peradaban majune padha hebate wis mula Syekh Jumadil Kubra ora pati mikir wis enteng akhirnya Syekh Jumadil Kubra konsentrasi ini nameng setunggal nopo meredam gunung Merapi sebab gunung Merapi wedine karo Al-Qur'an lau anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khasyi'an mutasaddian min khasyatillah mula Syekh Jumadil Kubra konsentrasi maca ayat niku tekan sakniki nek gunung Merapi obah diwacakno lau anzalna hadzal qur'ana termasuk Mbah Marijan cuman karena Mbah Marijan wong Jawa nek ana gunung obah jikuk kendang ngidung kidunge Mbah Marijan tak rungokno ternyata kidung terjemahan lau anzalna hadzal qur'an nah ning karo Mbah Marijan dadekke kidung jenenge kidung kacer lha kok diarani kidung kacer ternyata wong Jawa ora iso muni surat Al-Hasyr metune kacer deh iki ya ilat-ilat Jawa lha mula kadang legu ngono orang hari ini kok ngene tapi Mbah Jumadil Kubra ngadepi masalah nopo wong Jawa niku duwe ilmu yang tidak pernah dikenal oleh dunia sebelumnya nopo wong Jawa niku nek mateni wong mung lungguh saka omah nek nyenengi wong wedok lungguh teko omah nek nyolong lungguh neng omah iki nek gak wong Jawa ora ono ternyata ini sebab wong Jawa duwe ilmu Bhairawa Tantra ilmu Bhairawa Tantra niku saking Kali saking Durga saking Siwa niki duwe ilmu ngraga sukma nah supaya iso ngraga sukma ilmu niki nggih niku nglakoni naminipun pancamakara lanang wedok muter udo kabeh ngedep arak ngedep tumpeng ingkung menungso supaya wetenge niki tenang pakane sego ngisore udel supaya tenang sek bebas sak mblengere lanang wedok supaya pikirane tenang ngombe arak supaya sukmane nek lunga awake mboten obah mangan daging menungso akhirnya wong Jawa sukmane lunga dijak nyolong jenenge ngepet sukmane lunga jak mateni wong jenenge jak nyenengi wong wedok jenenge pelet akhirnya teng mriki kondang santet pelet ngepet mangan menungso akhirnya Syekh Jumadil Kubra kewalahan nyeluk koncone king Persia naminipun Sayyid Samsuddin Al-Baqir Al-Farsi wong Jawa nyebuti Syekh
Subakir. Akhirnya diuber-uber kalau saya Subakir melayu teng Segoro Kidul, nyebrang ngulon Pelabuhan Ratu, Jampang Sukabumi, ngulon Banten, mula jenenge Banten maknane tumbal. Sing mlayu ngetan munggah Gunung Lawu, mlayu ngetan Gunung Kawi Malang, mlayu ngetan Alas Purwo Banyuwangi. Lah teng kok dipimpin Menak Sembuyu Bajul Sengoro, Syekh Subakir sepuh muridé naminipun Mbah Ishak nguber teng Banyuwangi. Menak Sembuyu nyerah, akhirnya anak sing wedok nami Dewi Sekardadu diparingke Mbah Ishak. Pernikahan niku nglairaken Raden Ainul Yakin Sunan Giri makame Gresik. Sebagian melayu teng Bali, sebagian melayu teng Kediri nyembah patung totok kerot teng daerah Pagu Pamenang sebelah muksone Prabu Joyoboyo. Lah diuber kali Sunan Bonang putrane Sunan Ampel, putrane Mbah Brohim Asmoro Kondi, putrane Syekh Jumadil Kubro. Uber mriko akhirnya nyerah. Bareng wis nyerah ya wis muter-muter tetep aja udo ya. Nggih jeung Sunan kula tak nggo klambi aja sek bebas. Arak iku haram, mula gantian teh kopi utawa wedang putih. Lah tumpeng iku halal ra apa-apa wong iku sego. Ingkung menungso ganti ingkung pitik mantra ngrogosuk mau diganti kalimat tauhid la ilaha illallah. Mula terus wong Jawa ketinggalan adat tumpengan. Musyrik boten ya boten. Sing musyrik sing awal sing niki dandanane Sunan Bonang ngoten niku. Lah mula begitu didandani Sunan Bonang wong-wong wis ora nganggep musyrik niku lho. Kaitos Nabi wong terbangan maune niku tengahe wedok udone diklambeni terbange tetep tola albat wong tawaf tengahe wong tawaf udo akhire tawafe tetep udone diklambeni. Akikah maune sing dibeleh singa unta supaya napa hebate singa medhun ning bocah, hebate unta medhun ning bocah, hebate jaran medhun ning bocah. Untane digenti ngangge wedhus, akik nyembelih tetep saking singa ganti wedhus. Lho niki saka Bhairawa Tantra dirubah dadi cara tumpengan Islam. Lha mula nek sampean ana sing protes tumpeng critani kok isih ngeyel tapuk lambene ngono ae lho. Niki nggih pun. Lah akhirnya Syekh Jumadil Kubro niku ndek putra, ndek murid naminipun Samsuddin. Samsuddin pindah Kerawang mriku daerah Cilamaya, Rengas niku sekitaran niku ndamel pondok Al-Qur'an dikenal dengan pondok pesantren Kuro. Syekh Samsuddin dikenal kanthi jeneng Syekh Kuro. Lah Syekh Kuro akhirnya ndek murid naminipun Datuk Kahfi pindah Amparan Jati Cirebon di murid Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati sing berhadapan langsung kali Pajajaran. Iki lho aja lali ya. Iki dadi Islam lebu kok mriku wau kok situk Said Ali Zainal Abidin. Nah Syekh Jumadil Kubro duwe putra Ibrahim pindah Palang Tuban dikenal kanthi jeneng Ibrahim Asmoro Kondi ndek putra Raden Rohmat Sunan Ampel sing berhadapan langsung kali Keraton Mojopahit lho. Nah Mojopahit ora bodho wis pinter kabeh. Mula piye carane niku? Wong Mojopahit niki ora ana sing bodho. Arep diceritani swarga banyune mili, neng kono banyu mili neng endi? Arep diceritani swarga woh-wohane akeh, wong Mojopahit woh-wohane akeh, wong ciplukan ning sawah wae akeh. Critani apa? Dadi ora crita, pelan-pelan. Iki didelok iki. Masyarakat iki kudu ditata. Ben Islam niku iso mlaku. Lah niki wong sak donya niki gumun nek wis eruh ngeten iki. Betapa hebatnya sing teko neng Indonesia iki wali-wali. Wong sing iso online langsung karo Gusti Allah coba.
para wali. Mula Indonesia niku sing teko mriki mboten wong sembarangan, kelase wali. Mula kendel-kendel ora wedi apa-apa. Weruh kene kok ngertine pangeran, ya wis Allah jenenge pangeran, ora apa-apa. Ngertine musala kok jenenge langgar, jenenge langgar apa-apa. Syekhun ustadzun kok ngertine kiai, ora apa-apa. Dum-duman karo jeneng kebo Kiai Slamet, ora apa-apa. Syekhun ustadzun, tilmidun muridun santri kabeh piye ngene lho. Ha wis ora apa-apa, dadi ora krasa nek wis arep dirubah alon-alon. Alon-alon ngoten niku. Nah, sing paling angel niku ya. Zaman semonten niku ngrubah wong Jawa. Sing paling abot niku sitok. Ngulangi wong Jawa mati. Wong Jawa niku sadurunge ngertine mati iku urip maneh, reinkarnasi. Tapi nek Islam kan mati bablas. Sebab mati bablas innalillahi wa inna ilaihi rajiun, mula golek sangu sing apik. Nah, Jawa iki carane ngulang piye innalillahi wa inna ilaihi rajiun? Akhire innalillahi wa inna ilaihi rajiun didadekke basa Jawa. Dadi urip aja lali sangkan paraning dumadi. Dilakokno sing muni ngono sapa? Eyang Semar sing muni aja lali sangkan paraning dumadi, aja dumeh ngono. Sapa? Soale napa? Yang Semar iku wis ana ket sadurunge ana Hindu. Yang Semar niku minangka dedengkot agami saderenge Hindu ingkang nami agami kapitayan. Agami kapitayan niku Gusti Allah ora ana wujude. Tan kena kinaya ngapa sebutane Sang Suwung. No, ngurung ana apa Hindu. Nah, akhirnya innalillahi wa inna ilaihi rajiun dijawabno aja lali sangkan paraning dumadi. Lah carane ben wong Jawa paham tur gampang eling niki dadosaken tembang. Sebab wong Jawa niku hobine nembang. Seneng nek nembang niku apa ditembangno. Wong Jawa mlaku kok ro mentok nembang. Tok mentok tak kandhani nembang. Wong Jawa weruh lintang ya. Ya ning tawang ana lintang cahayu nembang. Wong Jawa weruh apa semut ireng ana kebo kang nembang. Dadi wong Jawa nek karo tembang mesti nyantol. Bojo minggat nembang wong Jawa. Ndang Bali Sri nembang. Bahkan sak donya niki ana rekor. Wong donya sing duwe tembang silit iki wong Jawa tok. Ora ana wong kok duwe tembang silit nek ora wong Jawa. Demuk silit kudi kenayo kendang jebol ayo boleh pitik. Lah ngoten enten ta tembang niku. Enten bener. Lho ya niku tembang silit sak donya tembang silit coba. Dah. Mula kali para wali iki geke tembang. Niku. Lah carane ngulang nganggo tembang iki piye? Niku wong Jawa senengane napa? Delok wayang. Hobi delok wayang wong Jawa niku. Mula dadekke tembang kanthi nglakokke wayang. Lah wayang sadurunge Islam niku wayang beber. Wayang beber niku haram soale rupa gambar. Mila akhire wayang niku dirubah ket zaman Sunan Ampel. Bibite niku zaman Mbah Ngampel goleki pelukis Majapahit naminipun Sungging Prabangkara kon nggeke wayang sing dudu gambar ya dudu patung. Nah mula akhirnya didamelke Sungging Prabangkara wayang bentuke miring irunge nyengungur ngoten niku. Nah mula akhirnya natah gambar wayang jenenge Nyungging soalé sing gawe kawitan Sungging Prabangkara. Lho niku
Lah terus dilakoke wayang sangkan paraning dumadi niki. Lakon pertama Jamus Kalimo Sada nyeritakno Puntadewa ajeng mlebu suharga nirwana niku gagal. Sebab kalih para dewa diarani pusakamu isih keri ning Jawa Mbalika. Ngoten niku. Lah ngoten niku dados lakon. Lah ditakoni lha pusaka apa? Gambo. Niku lah akhire lakon niki digedhekke teng zaman Sunan Kalijaga. Ning lakon iki awal munen teng zaman Sunan Kalijaga digedhekke malih lakone niku. Sunan Kalijaga ajeng ngethok empring ngethok kayu teng daerah Semarang, kayune ajeng diketok pindah. Ngerti ketok pindah akhirnya diarani Jati Ngaleh. Lah terus ternyata wong diwut-diwut. Ternyata lho ana wonge to. Oh, aku. Sapa iki? Aku Puntadewa. Puntadewa sapa? Puntadewa Pandhawa. Ha kok ning kene ngopo? Ya le, aku gagal mlebu swarga. Gara-gara apa, Mbak? Pusakaku keri sitok. Nang aku lali apa iku? Apa to, Mbah? Iku pusaka ora tau tanggo, iku mung tanggo munggah karo mudhun tok. Kaya napa ceritane, Mbak? Critakno jare Sunan Kalijaga. Oh, iku tenggen kula, Mbah. Apa kuwi? Tenggen kula niku pusakane pun kok tenggen kula. Digawa Raden Puntadewa niki. Begitu ngono pun kok, Mbah, sakniki modele pun model anyar. Nek jenengan ajeng mundhut pusaka niki umbah raine, umbah tangane ngeten iki lho sikile pun lah dipun kok ngeten lha niku pusakane lho iku pusakaku wah niku pas wete model anyar saiki Mbah apa pas wete niku asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah begitu diwaca uyuk kelepat iki Jamus Kalimo Sada akhirnya sakit tak mulih lho ngeten niku ha sing Jawa mikir ha Puntadewa ora sempurna ora tulungi Sunan Kalijaga ayo mrono lho akhirnya dugi ngrika kan terus kan ya wong mlebu Islam ya kan syaratnya kudu wudu kudu jinabat lah diulang wudu angele ra umum akhirnya diulang wudu diulang jinabat angel kongkon nyemplung akhirnya ana kungkum lah wong Islam diulang kungkum niku. Begitu kungkum mentas, nah terus diulangi pengen tadi wong apik nggih wong apik iki sapa iki tangan jeung Sunan sing apik endi sing niki jeung Sunan jempol ya apik jempol ning jempol iki ra ning sempurnane nek ra ning jenthik lah jenthik iki maknane aja otak-atik barang liyan ya aja nyolongan iki ora didalili asyariku wasyariqatu faqtu aidiyauma hadis law anna Fatimah binti Syaraqat laqata tu yada mboten jenthik otak-atik barang liyan iki tak jenenge jenthik soalnya nggo nginjen silite pitik ngono ta iki apa cari manis dadi wong sing manis ning aja manis-manis ra iki penunggul dadi wong sing unggul ning aja sombong iki penuduh nek iso nuduhke wong sira dadi jempol tapi aja lali nek wis jempol kowe iso kalah karo jenthik mula jenthik iso diulang jenthik penunggul patenono aja di dulur tuwa malati lah ana ngoten niku ta nggih lha iki lho ulangane wali dipikir dolanan ngoten mboten niku wali sing ulang nah yo alon-alon akhirnya do paham ya wis kok nek mulih ya Kang ya berubah lah dadi wong sing apik ayo mulai dakwah napa disangoni pacul iki pacule itu napa nih iki nggo ngipatke barang kang muncul nggo berjuang lah nek berjuang ngipatke barang kang muncul aja lali obahe awak mula kolongane dijenengke bawa lah nek wis ngono aja lali ndonga ning pangeran mula kayu sing ngadeg jenenge doran niki lha ulangane wong Jawa wong pinter kok ya disaneponi ngono mawon. Lah nek kowe mantu ngarepe omahmu nek ana cengkir gedang tebu aku wis keceng pikirku sampean wis tak geget-geget wis tak gadang-gadang aku wis mantep gek ndang mlebu. Nah karo wong saiki ditambahi wortel kono nang diwor cek nang untel-untelan.
Karo tukang rias ditambahi jeruk, kono nang dijejerke cek nang goleki jeruk ngono saiki. Yo, iki carane ngulang. Alon mbiyen mboten ngono mboten. Nah, bareng pun mulai seneng wayang dilakokke napa? Dilakokke tembang sangkan paraning dumadi. Lah niku dijenengke tembang macapat. Macapat iku apa? Wong urip kudu iso maca barang papat. Barang papat iku kancane nyawa sing medhun teng alam donya. Nyawa medhun king akhirat manggon ning donya manggon jero raga gaenane wong tuwa saka panganan sing ning juwana. Pangan metu uyuh metu taek metu umbel. Lah ana sing disimpen teng mriki namine nutfah utawa mani. Lah niki nek bapak nek ibu dicampur 3 wulan dadi segumpal darah, 4 wulan segumpal daging. Lah nek wis dadi daging nyawa diundang dul medhun. Nggih ya Allah. Alastu bi rabbikum sira lali ora nek aku pangeranmu. Nyawa niku jawab qalu bala syahid. Nggih ya Allah, kula dadi saksi panjenengan Gusti Allah. Fanfukhur ruh mula ruhani niki disebul nang nyawa, nang ragane urip tek emplek-emplek daging cencang otot tekno balung bungkus kulit tukuli rambut 9 wulan proses kesingisasi niku pembuatan karoseri rampung metu. Begitu metu sing ketok kesinge isine ning jero ragane ketok nyawane ning jero. Lah raga ya tergantung sing gawe wong gawenan mriki. Nek sing gawe pesek ya metune pesek, nek sing gawe bangir metune bangir, sing gawe ireng metune ireng, nek sing gawe ayu ganteng metune niki. Ngoten lho ya. Nah, nyawa medhot niku kancane papat. Sebelah kiwa iblis loro nyasarno manggon raga kiwa, manggon raga tengen. Malaikat loro bagian gandol ini jenenge jin korin kali hafadzah. Jelasno nang wong Jawa angel, mula dijelaske ngangge tembung dulur 4 5 pancer. Nah mula pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo dulur tengen, dulur kiwa. Pancer pengin bojo ayu nganggo dulur tengen maca ya Rahmanu ya Rahim I love you. Ra gelem tengen ya nganggo dulur kiwa sunamatak aji-ajiku jaranku goyang ya I love you. Pengen rasa nek dalan tengen la haula wala quwata illa billah, nek dulur kiwa sunamata kaji ajiku bantung bondo moso. Pengen sugih nek dulur tengen ya hayyu ya la haula apa ya fatahu ya razak, nek dulur kiwa nggawa pitik cemani munggah gunung kawi mulai ya sugih padha mawon. Mula kiai karo dukun niku nek tirakate kuat padha mandine. Padha golek pitik ilang takok kiai ya ketemu, takok dukun sing ra tau adus ya ketemu. Nemu padha padange kok. Cuman padange seje, sing siji padange lampu, sing siji padange omak kobong ngono tok. Golek pitik ilang ngangge lampu baterai sentolop ya pitike ketemu, ngangge blarak digendel diobong pitike ya ketemu lampune isih utuh blarake entek kok. Obong ngono tok. Hebate wali biyen jelaske ngangge wayang. Nah akhirnya tembang macapat kang kawitan dijenengke tembang Mas Kumambang. Nopo kembang Mas Kumambang? Kemambange nyawa medhun teng alam donya. Nyawa teka kemambang sambut ngapati mitoni, ragane sambut imuni sasi. Lha nek wis bar Mas Kumambang tembange menungso niku tembang mijil. Bakal mijil lahir lanang lahir wedok. Nek lahir lanang akeh koe loro, nek lahir wedok akeh koe siji. Lah nek wis bar tembang mijil, tembange kehidupan ketiga niku kinanti lah cilik-cilik sangono kanthi agama kanthi akhlak diwulang ngaji. Wayah ngaji jam pira? Jam 3 sampai jam 4 wajib ngaji. Ra ngaji saduk kaplok. Wayang ngaji kok layangan ketok layangane, wayang ngaji kok mancing ya cuklek pancinge,
isih ngeyel ya disat kaline ngono mawon. Ora entuk sembrono pokoke ora ono hak asasi manusia, pokoke wayah ngaji tempiling. Wong tuane ra trimo tenggenku lak tempiling sisan. Nggih, ora sembrono kok nek bocah kinanti wayah ngaji kudu disangoni. Embuh piye carane? Sebab kinanti kok lolos ora disangoni kanthi agama kanthi akhlak, anak menungso kesusul tembang sinom wis bakal dadi cah nom mulai ndap blek. Apa meneh nek wis bar sinom menungso kesusul tembang asmara, dono mulai ke taman asmara jatuh cinta, tae kucing rasa coklat. Ora kena tuturi ning selfie mah ngono tok. Iku tembang asmara dono. Lewis bar tembang asmara dono anak menungso kesusul tembang gambuh, bakal jumbuh lanang wedok mulai bangun rumah tangga. Nek wis bar gambuh petuk dandang gula dandang niku pahit, gula legi. Entuk bojo bagus ganteng kaya Pak Wakil Gubernur, gula legi urip. Entuk bojo wis rupane elek ora tau duwe dhuwit sedengane ngeramal togel, pahit iki urip oleh dandang, merasakan manis pahitnya kehidupan. Lah nek wis bar dandang kula menungso kesusul tembang durma. Endi dharma baktine uripmu? Cara gedang metu wae iku pakan manuk, cara pelem metu wae iku pakan codot, wae menungso apa? Nek duwe tenaga endi tenagamu sing mbok dharma baktekno? Nek duwe ilmu endi ilmumu sing mbok dharma baktekno? Nek duwe tenaga endi tenagamu sing mbok dharma baktekno? Nek ana pengajian iki sing duwe bondo endi sumbangan bandamu? Nek sing duwe ilmu endi praktek ngajimu? Sing duwe tenaga bar rampung endi tenagamu nggo nyapu larahan bar pengajian? Durma kok ora nang berdharma bakti, anak menungso kesusul tembang pangkur. Ngerti-ngerti wis wayahe mungkur, dengkul wis mulai linu, untu wis mulai protol, mripat wis mulai lamur. Maune mangan salak isine kletak pecah, saiki mangan jatah untune copot.